Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kana haqqan alaihi nasrul mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatul lil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinir Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim, para kiai, para ustad ingkang sanget kula takzimi, kula cadhong barokah doanipun Al-Akhos Al-Mukarram Bapak Kiai Nuryanto, Al-Mukarram Bapak Yaji Mulyadi, Bapak Kiai Fajar, Ustadz Maksum, Ustadz Arifin lan sedaya para alim ingkang rawuh ingkang kita mulyakaken. Para bini sepuh kakung putri ingkang tuhu kinurmatan. Para priyogong pangemban dalah pengembating praja, Bapak Kepala Desa, Bapak Perangkat, tokoh masyarakat, Bapak mantan Kades, tokoh-tokoh sanes, Pak Khairuddin, Pak Suryono, Pak Surat lan sedaya ingkang derek partisipasi wontenipun kegiatan selapanan. Nek ora ana kuwi ya mbok menawa ora sida selapanan. Nggih. Panitia penyelenggara pengajian akhirus sanah selapanan Jumat Legi. Niki mesti ana panitiane niki. Nek ora ana panitiane ora nggo kursi kok. Ngadeg ya Pak Nur. Pak Nur wis njaluk Pak Din, mbok nganu Pak Kiai nek isoke pengajian selapananke aja nggo nganu kula wis ndrojot ngono. Ah kula sing kon nganu sing nek kula ngono arek ngadeg ra apa mung isih rada enom nek lak misahake. Ah niki anjo meni amgo tak maturke. Tapi ana sing alasane sing nang mburi kono kae ora weruh nek njagong kon rene narak ngaji aku ya mending ngono to. Leres nggih? Kon rene nek panyarak ngaji ora nang mburi ngono lho. Nah niki. Ajeng jamaah sholawat Rebana Mbah Paing ya. Grup Rebana Mbah Paing dari Menggoro ingkang kita tresnani. Ugi juru pandaya swara ndi bakul sound system iki? Oh nang mburi. Mas nek ora disebut ndak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji muga-muga oleh ganjaran. Syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran masih nang Bonagung nasibe gek eleke ora karu-karuan. Sedaya ingkang nderek rawuh wonten ing majelis pengajian akhirus sanah selapanan Jumat Legi ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Sehat-sehat badanipun, panjang yuswanipun, gampil urusanipun, tentrem rumah tangganipun, soleh solihah keturunanipun, istiqomah ngibadahipun, selamat bejo donya akhiratipun. Allahumma murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa, paring rahmat,
paring nikmat dateng panjenengan lan kula. Wekdal menika sareng-sareng kempal sak perlu pengajian akhiru sanah selapanan Jumat Legi pinaringan ridho dalem Allah tan manggih alangan. Monggo dipun lairaken malih kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Wong sing akeh syukure bakal diparingi akeh nikmate. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafaatuhu min yaumi hadza ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Pengajian selapanan lumampah. Muga-muga ke depan istiqomah. Syukur tambah ngrembaka. Pamatur kula menawi leres ingkang kula aturaken min fadlillah muga-muga manfaat. Lepat pamatur kula nyadong duka nyuwun pangapunten, saling memaafkan ora ana eleke men mlebu nang wulan Ramadan tambah resi atine. Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, akhiru sanah niku akhir tahun. Ning boten tahun mangsa. Tahun kegiatan selapanan diakhiri sebab sekedap malih memasuki bulan Ramadan sing disebutke karo Kanjeng Nabi syahrun azimun syahrun mubarakun. Mboten ateges arak leren lek ibadah, justru nang wulan Ramadan ilmu paring sanging Pak Kiai Nur Pak Kiai Nuryanto lan pamatur kula muga-muga tambah dadi amal sing sae nang wulan Ramadan. Allahumma amin. Dan ini bentuk syukur datang Gusti Allah di antara doa-doa kita diijabah. Kanjeng Nabi niku narak bulan Ramadan lek persiapan sasi Rejab. Wonten hadis nerake an Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Rajaba qala Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadhana. Rawahu Ahmad. Jadi arak tekan Ramadan kan jadi persiapan sasi Rejab. Mula sasi Rejab ini mangsane do nandur amal bagus. Jo sasi Sa'ban niki mangsane ngerabuk mupuk nyirami men tambah apike. Allahumma. Sasi Ramadan maneni ganjarane. Nek Rejab ora nandur ngono kok jasi poso panen ya panen gabugang kuwi. Nggih napa nggih? Lah niki Kanjeng Nabi mempersiapkan diri bulan Ramadan itu saking bulan Rajab. Nyuwun berkah nang bulan Rajab munda apike. Allahumma. Kanjeng Nabi kon kurangane apa apike? Apik-apik menungso Kanjeng Nabi isin njaluk munda apike. Niku sing Muhammad Rasulullah, pamane bacane Muhammad Usman Ridho, Muhammad Fajar ya. Ayo kudu nyuwun tambah apike. Nang bulan Sa'ban munda apike ge apa? Persiapan wa balighna Ramadhana, mungkin dugeaken jenengan dateng kula kepanggih wulan Ramadan arak do ketemu alhamdulillah. Ngopo wulan Ramadan digadang-gadang? Karena dipun sebutaken ya ayuhan nas qad adzallakum sahrun azimun sahrun mubarakun menungso delo menarak mertamu sasi agung sasi sing kebek barokah. Teng pundi letak agunge wulan Ramadan? Siji. Begitu wulan Ramadan teko wong iman duwe tambah wajib yaiku ngibadah poso. Leres. Nek boten wulan Ramadan teko ana ibadah wajib rutinitas salat gangsal wekdal. Begitu sasi Ramadan ana tambah wajib poso. Yang kedua, onten amalan sing ming iso ditindakake
amal sunat ning ming iso ditindakake nang wulan Ramadan. Napa Bu? Salat traweh. Pun ate wonten kiai daerah Bonagung sasi mulut ajek traweh. Nek ana mesti kiai rada oleng niku. Mula sinaosa salat traweh niku salat sunat. Ning rikala ana wong Bonagung ya esuk awan poso tekan sore ya salat imam itu kok bengne mboten traweh, rugi. Sebab nek rampung wulan Ramadan ya wis ora ana traweh meneh. Nggih napa nggih? Mula saking utamane wong gelem traweh, man qoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Salat traweh najan to sunat arak nglebur dosa sing wis kliwat kabeh. Allahumma niki. Yo nek sing sok ngoceh nang TikTok mrene nek ora padha karo Kanjeng Nabi bid'ah mlebu neraka ki ora semang dipercaya ya. Heeh. Bonagung Pak Kiai Mul nek Bonagung nek salat tarawih kawit tanggal 1 tekan terakhir Ramadan apa mboten? Tekan rampung nggih? Nggih, berarti jan ra nganut Kanjeng Nabi kuwi. Kanjeng Nabi salat tarawih teng masjid ming 3 dalu. Kanjeng Nabi encok mribut, wah kabeh bid'ah kita omongi. Kanjeng Nabi niku salat tarawih teng masjid ming 3 dalu. Malam pertama salat piyambakan. Malam kedua ono sing makmum. Malam ketiga tambah akeh. Malam keempat mboten rawuh. Akhirnya sahabat matur ya Rasulullah, wau dalu dipun tenggo-tenggo kali jamaah kok mboten rawuh. Heeh. Napa mboten traweh? Nek Kanjeng Nabi ora traweh ya kecis ya. Mesti traweh ning nang dalem. Aku kuwatir nek dikira salat traweh iku salat wajib. Nek diwajibake malah wong Bonagung tambah remuke. Ya apa ora? Yo Kanjeng Nabi tetep traweh tapi wonten dalem. Ha nek upama Bonagung dimudal ngoten niku tak kira do ora traweh kuwaregen kolak kabeh. Ya apa ora kira-kira? Mula yo tetep nang masjid nganti rampung. Ya bid'ah karepe. Ngono. Nang lek ya apik to. Oh, berarti ora kabeh bid'ah dolalah niki. Yang ketiga, istimewane utamane wulan Ramadan. Al-Quran pertama kali diwahyukan datang Kanjeng Nabi di bulan Ramadan dengan peristiwa nuzulul Quran. Bener nasi poso ora nuzulul Quran. Lah yang keempat istimewani meneh, istimewani malih. Nggih. Tumurune malam kemuliaan utawa Lailatul Qadar. Rikala kula jenengan nglakoni amal apik kok pinuju Allah nurunake negdirke tumuruning Lailatul Qadar, satu kali kita berbuat baik khairum min alfi syahrin, luwih bagus timbang nglakoni apik lawase 1000 sasi. Alhamdulillah. Bu, 1000 sasi niku pinten tahun? Bu, 1000 sasi niku pinten tahun? Kathah jawaban singkat benar ning wegah mikir. Ya nek ditung tenan 1000 sasi niku 83 tahun langkung kawan wulan. Nyandak purake doang. Ana sing wis pucet barangke kok medeni temen. Ya Allah. Pak Usman, pripun? Kula niku nate mireng-mireng ngaji nggih. Nuzulul Quran tumurune Al-Quran, Lailatul Qadar ugi tumurune Al-Quran. Yo sing bener pundi? Bener kabeh. Mung nuzulul Quran niku tumurune wahyu Quran pertama kali surat Al-Alaq ayat 1 ngantos gangsal pada malam 17 Ramadan, kemudian diturunkan berangsur-angsur. Peristiwane nuzulul Quran. Lah nek Lailatul Qadar, Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ndikaaken nek Lailatul Qadar diturunkannya Al-Qur'an secara keseluruhan dari Lauhul Mahfud sampai Baitul Izzah.
Keseluruhan niku pinten? 3 dosa juz 114 surat 6666 ayat. Lah peristiwanya diarani Lailatul Qadar. Baleni ngaji tenan ora apa ming tok. Bu, Quran pinten juz? Mantap, pinten surat? Alhamdulillah, bener. Pinten ayat? Alhamdulillah, bener. Timbang orang jawab. Lumayan jawaban. Tapi sok nek takoni putune aja nene. Putune arak tes agama, Mbah ajeng matur apa? Quran iku pinten juz? Ya jawab sing apik aja muni ambro. Juz jambu apa juz apa ya? 30 juz. Pinten surat? Aja muni surat kae aja ngono lho. Nanti Pak surate. Pinten surat? 114 surat. Pinten ayat? 6666 ayat. Lah tumurun Al-Qur'an secara keseluruhan dari Lauhul Mahfuz Datul Malfuzah niku diarani Lailatul Qadar. Kapan Lailatul Qadar diturunake? Hanya Allah yang Maha tahu. Mung Kanjeng Nabi paring ancer-ancer. Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih Bukhari Muslim, taharrau Lailatul Qadri fil witri minal asril awakhiri min Ramadan. Golek ana Lailatul Qadar iku nang malam tanggal ganjil 10 dina akhire wulan Ramadan. Tanggal pinten berarti nek tanggal ganjil? 21, 23, 25. Antes likur kok njolawe ki piye to? Oh ya wis selawe, 7 lawe. Tarane 7 lawe. 7 likur 9 likur. Carane golek Lailatul Qadar tambah enteng lek ngibadah kathah le ndonga Allahumma innaka afuwum karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ngoten Ibu nggih. Nah niki istimewane malih napa wulan Ramadan. Subhanallah. Ngamale umate Kanjeng Nabi saking aguling wulan Ramadan, kalau Allah berkehendak bisa dilipat gandakan 1000 kali lipat. Alhamdulillah. Imam Nakhai rahimahullahu ta'ala ngendikaaken saumu yaumin min Ramadan afdalu min alfi yaumin. Bu, wong bonagung poso sedina nang wulan Ramadan ki luwih utama timbang 1000 dina sakliyane wulan Ramadan. Alhamdulillah. Ayo ora masuk akal to Pak Usman. 1 banding 1000 luwih utama 1. Ya ora masuk akal ora to masuk selapanan. Nek melu masuk selapanan yo jek ngaji, Bu. Poso sedina nek wulan Ramadan ke poso wajib. Nggih napa nggih? 1000 dina nek liyane wulan Ramadan mesti ora poso wajib. Leres? Paling banter nyarutang. Kowe kan ibu-ibu yang masih usia subur, wis tuwa kowe jek nyarutang ae pancen wis bodol. Nomor loro paling poso nadar. Nek anakku lulus aku ora poso Senin Kemis ping telu kowe berarti poso nadar. Paling top ya poso sunat. Nggih napa nggih? Wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihatin. Imam Nakhai ngendikaaken maca tasbih sepisan nang wulan Ramadan iku luwih utama timbang 1000 tasbih sakliyane wulan Ramadan. Alhamdulillah. Mulak nombah kiai NU, kiai desa, kiai kampung, kiai langgar ngajak traweh ya ora jengklat-jengklit walaupun ya rada cepet ning tetep dilet-leti maca tasbih, maca sholawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi
aslukan najata minan nar wal afa indal hisab. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu sunat tarawih ramadhani jami'an tarimakumullah. Sing meneng ae kepanjen ratu traweh kae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ngaturi preso Pak Lurah. Mireng ngeten niki to Pak Lurah, nek ra melu ngaji nang kene iso salah paham Pak Lurah. Salah paham niku dingu mawon kesuwen dadi paham salah. Indonesia ke kok yang paham salah mergo awale saka salah paham Pak Lurah. Jajal krungu ning ora ngaji, muni Dian Bonagung saiki ana Islam sesat. Aku to sasiruah wis traweh ki mangsane asar kae. Ora ngaji kakang cangkem. Sing nang kene gek guyang-guyung paling gek ngrembug kok ya Bu. Kok dadak dileti maca tasbih, maca sholawat mumpung ganjarane dilipat gandakan 1000 kali lipat. Alhamdulillah. Waraqnatun fihi khairum min alfi raqatin. Imam Nakhai ngendika malih 1 rakaat di bulan Ramadan iku luwih apik timbang 1000 rakaat sakliyane bulan Ramadan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya Allah. Narak ngitung ganjarane wong salat ki paling gampang pas sasi Ramadan. Paling gampang aja jajal 5 waktu 17 rakaat wis cetha 17.000. Tambah qobliyah ba'diyae, tambah duha tahajute, tambah traweh sak witire. Gunggung bruk petut. Apa Mbon Agung ora ana petuduk Bu? Aku ora mantep. Gunggung bruk petut. Lo tak matur Pak Kiai, nek petuduke bahasa Indonesiane apa? Ora ngerti bahasa Indonesia petuduk ke apa? Nguntuk-untuk. Nek mak pedungul bahasa Indonesiane apa? Mumet sampean. Ya Allah. Ngoten niku jamaah Senenan kula niku ana sing takon, Pak Kiai, pripun Mbah? Alhamdulillah nggih ajeng